Gur tuku timun tekan Kediri. Lho kan ning omahku dhewe lho, Pak. Lha ngono, Pak. Arep apa timun dituku? Diinjil lalapan. Lho wong jengkleng saka pinggir ya ora njangkau pas. Maksudnya kan saka ngendi? Jengkleng saka mburi po ngarep. Ya anane pinggir ya nganggo pinggir. Lengen kaya tutuk kentungan kuwi. Kok nutuk kowe ya iso. Mbak Tati Lestari andayani sik nang caping gunung sik. Ayo. Ayo. Ajake rumangsane. Ayo. Kok sik lek ngundang aku piye kok ngene-ngene iki? Hah? Kae lho Mbak Tatin kok ngene-ngene tangane. Maksudnya piye? Iki to. Lah lek ngene lak nyeluk. Nyeluk lak ngene iki to. Nek. Lek ngene Mbak. Hah? Maksudnya Mbak monggo tapi kok ngene iki maksudnya aku ki padake apa? Hah? Aku padake apa? Aja ngenek iki lho, kowe ya sosok butuh lho ya anu. Maksudnya butuh diceluk rene ngono lho ora. Aku rung dong lho nek sing babakan ngene. Ora kok iki. Aku rung dong lho. Nek nyeluk ki ngawe iki ngene nek nyeluk. Tin ayo tin ngono. Pak Cahya ngono. Nyeluk kok. Lho cara Karanganyar ngono kuwi. Kok ora. Lek nyeluk sinden akeh, 5 ono ya. Ngene. Nek lek nyeluk siji ngene. Rak batin karo lambe ra padha sampean. Arep munyuk. Suwun ya, Pak. Apa? Suwun ya, Pak. Ngopo kok suwun? Ya suwun ya, Pak. Ngopo padha-padha? Ayo berarti bapake munyuk wong disuwun ya, Pak. Padha-padha. Bapake munyuk iya apa? Kuwi beruk. Nggih meningan apa dawuh? Caping gunung dijenglengne no. Nah, aku sip caping gunung dijembengke aku sip. Jengleng. Jenglengke. Nah, nggih. Pancene bocah. Kowe lek jengleng Mbak Tatin kan tonjo tenan ngono. Jajal delok jenglenganmu. Iya. Biasane tak jengleng ya waduh ngono. Kok nek jajal kaya iki mau. Ayo jengleng Nyai Santi, ayo jajal. Kok Nyai Santi. Mbak Tuti Nyai Santi. Ayo pangkure Mbak Tatin. Nggih. Ayo. Lah piye? Hah? Piye? Sampun. Udu mau piye? Yayo. Yayo nendi? Aku ninting lho, sini dalang ninting ya yayo ngono kok lekne. Nanu kok. Nano kok lene kaya permen ndak ngono kowe engko ora. Angel ora tenengane. Ngene salah ngono salah. Rewel. Saben bengi nyawang. Siap, Reng. Jaga jarak, aja cedek-cedek ngono kuwi. Lah iya kok nek aku ki mbok tubruk, nek aku sakit piye? Tambake. Preso. Nek jengleng ki sing bener, sing pas. Lho wong jengkleng saka pinggir ya ora njangkau pas. Maksudnya kan saka ngendi? Jengkleng saka mburi po ngarep. Ya anane pinggir ya nganggo pinggir. Lengen kaya tutuk kentungan kuwi. Kok nutuk kowe ya iso. Jajal apa piye? Heeh. Kowe malah pasrah to Reng model. Ayo pasrah sapa sing ra gelem Coba. Pinggir. Ngarep. Pinggir pengarep. Sip ya ngarep ya. Kowe ya sapa-sapa kok gayane. Ngarep. Maksudnya ngene. Nah, ngono lho, langsung terminale nak dadahi. Maksudnya terminal piye? Yo nggon deg-degan iki lho, deg-degan. Deg-degan. Monggo nek terminal nggon aku kono jenenge terminal Gawok iki. Nah, cucur gawok. Tenan saestu lho, Pak Dalang wonten wates nggen kula menika terminal namine terminal Gawok. Nggih sing anu bise kathah to mriku nggih. Nggih lumayan kathah gede-gede nika. Masalah, mental remuk. Wis. Nah, iki. Coba. Yen mamaja Jangan
terasi. Ket mau ki pancen mambu terasi, ana ibu-ibu sing goreng terasi mbah goreng gereh ngono lho. Ora, gunamu ketoke ya. Wah, kowe doyan to terasi? Ya, wut, ya. Ngapa? Ngapa lho? Kene ya, kene lagi. Kene ra sembodo jare kon milih ngarep. Milih ngarep kowe. Pleset to. Lagi pisanan wis ra kuat. Yo kempit wong sakmono, dine iki ora. Iki urung gedhe iki. Tak gedhekke piye? Wale. Pripun? Babar. Jenengan nyuwun dipun gedhekaken. Nggih. Kok isa-isa. Wedhus Pak sampean emang. Kambing. Buri. Ha iki. Bemper. Mas kowe bemper PCX to iki mene. Gowo. Piye? Ora iki kok iki lho kebayake apik ngene. Kawatan. Menjeleng Vespa, ayo. Protol lah. Kok sajake do ngece kabeh ta karo aku? Ora yo kuwi ayu banget kuwi. Vespa iki digolek-golekan saiki iki. Larang regane padake. Ayo rumangsa. Pak ngarep mburi kok padha rumangsaku iki, Pak. Maksudnya padha piye? Ngomong ah. Ngarep mburi iki lho padha. Sing padha apane? Hah? Ora. Wong wedok ki ra kena marah. Suarane ngono reng, suarane. Suarane. Beda jeneng nek ngarep ki suarane kaya ngene, nek mburi ki suarane beda. Iya. Lek ngarepe ong, lek mburi tut. Mula dijenengi tatin titot. Ah iya. Heeh. Guna. Wah, Pak Tatin, swantene pripun? Kanca-kanca kompak mboten niku? Niki kompak saestu madang kara. Gamelane nggih penak to Gamelane ditabuk. jan Madang karo jos. Jos penak. Sound Gamelane sistemipun ampuh. nggih jos ta sone. Sound sistemnya nggih empruk banget. Nggih pamit disuguhke teng Pak Hanafi lah nggih sekeco. Lah nggih menika Sekeco, jos. Pak Hanafi nggih remen penggalihe. Nggih. Pokoke nek niki madang kara mboten nguci wani. Nggih, terus streaming kemawon sing mirsani nganti 3000 lebih niki, Wah, Pak. jih to. Nggih matur Saya pun tadi. Nggih. Nek nuwun sewu Mbak Tatin. Nggih. Temwinging jenengan Nggih. enten kiri ajeng pipis. Kowe ya ngopo ta ya? Wiraga wirama wirasa dadi manut lakuning Terus? gamelan. Pak ya posisinya jangan seperti itu. Lah iya kene gringgingen kono omong wae. Lo kan lagi mat-matan karo Pak Dalan. Ya mat-matan iki posisine iki lho. Ya salahmu ngopo dadak dijunjung? Kok disalahke ya iso? Wah, junjung iki luwih nikmat sih. Lan joget ya. Len joget. Len joget. Boleh saja. Lho kok medun, ora entuk medun. Ora entuk ya? Tak keprok kowe medun. Ya Ngenteni. wis. Ayo. Ngenteni ganti-enta ora. Untung ra karo melet iki ya. Nggih, Melet. nggih. Kai. Nggih. Malah sampai kowe. Lah iya niki niki gringgingen ayo gendang. Nggih. Nggih. Terus ya asing omong-omongan meleh napa Nggih. mboten? Ora medun kae. Ora ijolan piye. Yo Nggih. yo mbok menawa entuk ijol. Nggih. Guna. Sing sae lho Mbak cengkoke nggih. Injih menika. Mari dipersani tasih kathah sing lenggah. Lah nggih menika ingkang sami lenggah tesih kathah, ingkang Alhamdulillah. sami wungon nggih tesih kathah. Kok ijolan? Sae. Nggih. Saya tatosi. Pesake nek gringingan kok ndak ra krasa iki ya. Ayo. Ayo gendang. Iya. Guna. What? Yat. Tak omongi. Nadyan seniman iki ngangge tata krama. Genjleng ya kenekne aja didepne rene. Mbak Tati ning kene kowe madhep rene tegese ra duwe akhlak kul karimah. Madhep rono, ora ngono Loh, kuwi. naden madhep rono tak encenge mrono, Pak. Ora wis ademu sik rene kok ketok kok kene mau ora. Iya. Madhep rono, ayo. Aku Yo.
Aku trimo ngalah Oh, terima ngalah. timbang loro ati. Lah ngopo kok lara ati? Hah? Apa duwe ati le? Ya duwe ya. Oh iya, raketan cilik ya. Iki Coba. lin jengleng gur ngriseni tok ora kerasa belas. Iya wis kene. Wegah aku wis bola-bali mbok jajal ora tau pener. Kapok. Nah iya. Coba. Iya kok wis arep mangap malah ganggu lho. Lekas semangat ayo. Pacita. Tak selentik ngono malah. Selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Ya dibaso isik. Nah aku selentik ra apa-apa anggere aja dibalsemi. Panase padha sih. Aneh, ya. Panas. Wah. Senengane ning dhuwur ya. Penak ya. Ayo. Hop sik parian sik sindan-sindan. Ayo. Oce. Dongake Pak Hanafi. Ayo. Nggih. Wiwit saka Mbak Lia Sundari, ayo Mbak. Oh saka kono tiwas Nggih. minggir aku. Ayo ayo. Ya, tuku sapi Tuku Tuku sapi. sapi. ning Surabaya. Surabaya. Pak Hanafi, Bu Hanafi, mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ayo kaya ngerti lek ngamini kene kowe iki. Lah ya nggih amin amin ya rabbal alamin. Amin amin assalamualaikum. Nggih. Selanjutnya Mbak Tri, ayo Mbak Tri. Ayo. Mbak Tri Nil, ayo. Mbak Novi, Mbak Novi. mangan sambel teri. Mbak Tri. Teri. Pak Hanafi, mugi-mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Pariantok saged Bu Kesi? Ayo. Dereng. Oh nggih. Liwati Mbak Dian. Ayo, Mbak Dian menasira. Nggih. Nyanyi. Akhirnya ya tak ketutupan. Gapoek, Mas Gapoek. Iruh atau Ya ngerti. Ayo. belajar geografi Belajar geografi. sambil makan napem. Wah, Oh iya. Mugi-mugi Pak Hanafi nggih. sehat ayem tentrem. Allahumma amin. Ayo Pak, ayo Pak, ayo. Ayo Pak, ayo. Lalalala, ayo. Ayo. Mangan jangan gori. Jangan gori. Wah, senengane blindrang cah iki. Ayo. Ning Surabaya Nah, Aduh meneh. Pak Hanafi heeh. mugi bagya mulya. Allahumma amin. Ayo ber. Ayo. Ning Kediri Kediri. tuku timun. Keluarga Pak Han apa Pak? Gur tuku timun tekan Kediri. Lho kan ning omahku dhewe lho Pak. Lha Oh. ngono Pak. Arep apa timun dituku? Dinjil lalapan. Des ben parian kok diprotes ora oleh. Baleni Bit, ayo Bit. Ning Kediri Yang Kediri. tuku timun. Oh timun. Keluarga Pak Hanafi mugi guyub rukun. Allahumma amin.
Iki ketoke obate keri cah iki ora. Iso diamini dhewe, biasane kur lho ora. Senengane kok mandiring pribadi. 1 2 3 sesarengan nggih Bapak Ibu nggih. Allahumma amin. Lho kok aku dhewe ne, Pak? Kuwi tunggale dalang setuju ning meneng kabeh ngono lho. Pripun penonton setuju? Meneng. Ayo. Mbak Tatin no, ya Mbak. Ayo. Alah wis entek iki, Pak. Ora iso entek, tetep nyumber kok iki. Ayo. Sik. Mangan roti. Wis mau wis mangan roti Iya, wis Pak. mau. Mangan kowe. Oh, ayo. Apa jenenge? Iso sapi. So, gua tekan babat barang ya wis. Nggo tombo ngelih. Apa ngelih. Kagem Pak Hanafi. Kapan nanggap bayangan malih? Siap, Pak? Oh, Desember lho langsung. Ulang tahunnya perusahaan, Oh, bener iya. Desember. Oh, Pak. Matur nuwun, mangke nggih wayangan Madangkara bintang tamu Mbak Tatin dan Gareng Tralala. Soale gareng ki akeh, ya kowe kudu nrimo. Asas pemerataan ya, Mbak ya. Lah nggih, jenenge gareng ki soalé ana gareng tralala, gareng apa jenenge? Jajan. Gareng jajak. Heeh. Oh, gareng Pacitan. Gareng Semarang ngono, gentenan ya. Apa nek gareng kok gareng wedi. Ya wis ora apa-apa sesuk wayangan tanggapke dalang tok ning tol dadi Tahu aku ora apa-apa. Wis wingi ya. tengah dalan kok. Iya. Ya, Mbak. Apa niki? Iki ra dikon parian Ora. Aku ora. Aku tugasnya jenggleng aku. Aku spesial aku. Nggih. Panas udan aling-aling caping Oh pindho to kene iki garapane. Nah, pindho. Ra mesti kadang telu bareng. Sak kuate ya. Oh, rasane biasane pindho, puwa-puwa tatine asline. Pindho lah. Pindho. Ora tau telu to. Enggak. Jenengan mboten tau ping telu. Tahu anake tangi. Nggih. Oh alah. Oh. Aku rong jong tenan lho iki. Kowe ora ngerti to, sing jenenge tahajud lak 2 rakaat. Rong rakaat. Ora mungkin 3. Ayo. Ora mungkin telu. Matian, ayo 3. Nadyan wadon sarata Rasulin Mbak Birgita ngancam apa Mbak Rasin? Masuk.
bacutne podang kuning ya pamundhute Pak Haji Hanafi. Heeh, langgame caping gunung ndandute podang. Ya. Nggih. Apa? Sekar bisa